boten mutut rumiyin kula teng Surabaya kapan dina jemuah Kapan lek budal di Surabaya? tindak pundi Wetengku pengolah apa jamur ora mungkin mripatku amur benak meneng ora catur aku gantung sakniki dintene Sabtu sapi kula pun anak itu sakniki pun bakal nyalon kula niki namine sinten kula boten mutut rumiyin kula teng Surabaya kapan dina jemuah benjang kula pate tindak pundi mripatku amur memang aku ganteng tiada tandingan sakniki dintene Sabtu sapi kula pun anak itu sakniki pun bakal nyalon kula niki namine sinten boten mutut rumiyin kula teng Surabaya kapan dina jemuah benjang